Eo Haryanto Miki Apik. Siapa Haryanto? Iya bisa Haryanto. Iya. Haji Haryanto iku. Iki ya. Mobil dewek. Bisa nyar-nyar. Iya iku mau ka. Siapa Haryanto kan ya? PO. Oh, PO Haryanto. Iya tuh tentara iku sing. Bisa nyar-nyar. Iki ning cepete ka. Panen bukan dek. Elep kok. Elep biasa kayak ta ya. Bisa apik-apik nyar-nyar tuh. Ya. Itu kan ku ya. Bisa apik-apik deh. Nyar-nyar. Ya iki ceblake nek ya. Boy yang oren. Iya. Tutupan.